Dadi luwih tuwek niku santri niku. Mulane kliru Trans 7 kok ngenyek santrimu ya remek rek. Warek wingi sore polahe akeh lho ya. Iku gek wong-wong rek. Durung aku nek sing medun mbok entek ngono ae aku wis gak kathek rembukan nek aku. Ora ana tabayun nek wis barang cetha ngono lan tak idek ngono ae nek aku. Tapi wis ana sing budal sing enom-enom ya wis gak apa-apa. Salah, ini entitas tahun sak monten. Kiai niku entitas tahun sak monten. Media iku lagi tahun wingi, nabrak barang tuwek. Kon niku gak ero. Aja macem-macem. Tiba-tiba ana sing kiai dilokno. Nek aku ya tak kuncung dasing ngono ae gak kesuwet. Untung Santilir Boyo sing saiki iki sik sabar-sabar. Apa kalem-kalem.